sapa kulino. Wana wanu wani pisang sing wani pasti duweni yomas yomas. Sing wani pasti duweni wis lawas ora jamu. Barang jamu godhong mirang. Sora ketemu ketemu sudah di pikiran mamaku mimiku idala dala dala dala. Oh my, jadi pikiran alon alon bali waktu pakai nalon Halo, halo, wong aku kelor. Oi. What? Bapak Wartem, Ibu Damina, bidang kemajikan. Dalan, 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 dalan. Oi, je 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 je. Pimpinan ini mikasiwasini. Pelindungnya Bapak Andi Samsul Bakri. Alamatnya saking desa Santing saya kelepatan kelepatan emane emane wong seduluran ora bakal lali bang selawase bos ora minangkane papai aljam papai aljam ngatur matur kesuwun bos ora kliwon sing paling sayang kanggo majikan tuwek di lila-lila
angger ora bisa lali. Di dalan Bapak Warta, Bapak Warta. Sing ditembangi minangkane sing duwe sumber buah. La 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 lalu lalu kang bewok matur kesuwun. Sareng bos ora ekdi ayae rimba ekdi Mimianti apa saleh sing duwe nasgor. Rak lalen Bapak Warta majikan sing BTN aja lopi gawe lamu. Ibu Dami naik kedi lalu lalu lalala ini sulis menangkap majikan no. Esok nakir sore nakir papae sultan sing ditakir godong kelangasan. Esok mikir sore mikir kan bewok sing dipikir angger bae ora rumasa. Lalu lala mama lura ekdi mama lura doyo dewe saya kedi mamae kembar mamae kembar bekas majikan kang ngetenge kedi mamae Bagas mamae Albi aja lopi gawe ngelamun mama kajikan mabos beras dewe mama Ulis Mimi Ulis minangkane mama Rayan obat mama Rayan dewe sing ditembangi anggo Sri RT Kalibaru Sri RT Kalibaru sing mirengaken kang kuwu cilik mama Lurah Doyot aja lali tumbaramu gingwin cukan sambateni mama kliwon mimi kliwon jati sawit lor mamae Bagas kanggo mamae Albi Ekdi abasalek aja lali mimian bapane sultan mama lura doyo ayah rimba minangkane sing ditembangi kanggo kang bewo sing duwe sumber buah eman sayang selawase sesepu jati sawit sesepu jati sawit lor kanggo mimi kliwon ekdi mimi kliwon mama kliwon ajang lamun kang kuwu cilik mama kuwu patoni ekdi mimi kuwu uci sing ora mati mama tuan rumah mimi tuan rumah mimi eni majikan nom. Pelarin pelarin beane murup mancur cahaya nengeng yen laku den ling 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 yong mas melati sedrone gelu pantes luas pantes luas pantes luas sawange dunuk ikan sing duwe sinar tani kang kaji erul sing duwe pasir kuning nok eri weruju pogang aja lali selawase ayae
Bos Dharma Ayu Bundai Akilan Bos Dharma Ayu Wong Gadingan Mamai Kembar Bekas Majikan Bos Nora Papai Aljana Minang Kasih Kembali Mini Eni Majikan Nom Ajalani Majikan Tua Mimi Sarwati Dewe Emanlah Sayang Mama Lura Doyong Ajalani Selawase Godong Joar Godong Joar Kanggo Jamu Kenangan Campur Melati Wong Sabar Awak Salawase toya micil sating langi wong demen si rasa kelingan rasa edan ning pikiran alon-alon kali waton bagen alon asal klakon sama kulon eretan aja tegal selawan asing mama kaji sama mamaku patoni ekdi mimiku uci ekdi majikan tua mimi carwati majikan nom ekdi Mimi Eni Dewe Kanggo ayah rimba Sing ditembangi Ayah rimba Kanggo cili kekdi Postora papai aljam Kampe wok sing duwe Sumber buah Kanggo mamai kembar Bekas majikan Mama kaji sama bos beras aja lali Amit mundur, amit tekula sebatur Dadah Bapak Wartam Dadah Majikan Dadah Wong Wong Elor Dadah Oh.